dening utamaning nata perbudi Pawalaksana. Sretenon ning pasewakan Pusana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Panjrah Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Wata Om Obro Prabanyo Kang Sumirat Obro Prabanyo Kang Sumirat Kenyaring Tejo Leliwaran Lirki Laci Siring Tadi Wimbo kekonto amre Mingin Katiuping
maruto maruto mantu sabaran man ngambar ungas ung niwang sukmono mati nulwe kono sasmin taning sun jagat wasisaning ubotoro nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawu jengan diko kanjeng koko prabu wonten ing datu leyo perut jeng Dwarapati kula ngaturaken karo harjan rawu jengan diko kanjeng koko prabu jagat wasisaning ubotoro yai prabu iya tansah pinaungan ing kawidadan ing sambikala praptanipun kakang ana ing negaring Dwarapati tansah mangya Basuki praptaku aku ngaturake salam taklimku hai katur yai Kresna. Inggih kula pundi nggo jimat dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecan anggen jengan dika lenggah koko prabu ya yai prabu kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang dina samengko ning praja ing Dwarapati koko prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko prabu ingkang rayi garba rujipun Setyaki kadangipun kakang yai Dimas Setyaki yo ndak tompo si ati ngabekti karupun kakang ora liwat pangestu pun kakang wae tampa nono kabundi ngejimat paripin daya ning kasantosan mboten langkung kasekecakno anggen jengan diku lenggah koko prabu Baladewa yo yai wis ora kurang kepenak praptanipun kakang dina samengko ning praja ing Dwarapati nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk diweji diweji ing Mandura kakang pati Udawa sembahmu tak tompo tiba padha-padha matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan mboten langkung kasekecakno anggen jengan diku lenggah Kanjeng Diwajing Mandura kakang pati Udawa iya ora kurang kepenak praptaku ning negara Dwarapati dina samengko iki kakang pati Udawa koko prabu akarya kagiat raos sing manahipun ingkang raying Dwarapati inggih krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menawi badhe wonten pangandikan ingkang badhe kaparingaken dhateng ingkang raying Dwarapati saestu kula ngangunaken jangga nelingaken karna mastuti dhateng sabda utawa paduka Kanjeng Koko Prabu menawi kepareng kawet daring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin para nayaka lan punggawa kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang raying Dwarapati Koko Prabu Mandura Yai Kresna kula wonten pangandika ing adawu wale-wale opo yai praptaku ning negara Dwarapati iki sepisan tilik marang karajaning Yai Prabu Dwarapati sak kula warga dene tungkap angka loro kowe tak kabari ya yai yen wis ana telung sasi iki telung candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata kaya ketaman pegebluk akeh para kawul ingkang esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan mongko wis ora kurang-kurang gonku ngrawuhake para pinter para brahmana winasese wasugata supaya nambak rengkaning raja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya yai mongso kala pun kakang nyuwun ngersaning bathara ing karya jagat nampi sasmita ingkang dumeling ing karna dene sasmita mau ora kerja bamung negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to negara mau tinumbalan nganggo pusaka ing Dwarapati ya kuwi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula Kresna prawtanipun kakang ana negara ing Dwarapati iki sayekti mung kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Paring ana ngampil tumrapun kakang bakal dadi tumbal wadaling praja ing Mandura. Yen panjenengan Yai Kresna njaluk pitukon, pitukon apa? Siadi ngendika karo mun kakang yen njaluk dijoli apa? Siadi ngendika pun kakang ora bakal wegah mesti pun kakang bakal jembatani mulo yodi
tak jaluk kanthi banget dina samengko si Adi keparenga ing mengko maringi ngampil wujuding pustaka utawa Sekar Cangkok Wijayamulya kinarya tumbal wadaling raja Koko Prabu Yai Kresna piye nembe kemawon maduka paring dawuh estunipun kula nglempakaken para priyagung negari Ndorowati menika sababipun inggih krana kodeng raos sing manahipun ingkang rayiing Ndorowati. Lho, sebabe tak kongkon Ndorowati ora ana apa-apa. Lah kok penggaling si Adi ngendikake kodeng penggaling kuwi menggalih babakan perkara apa? Inggih. Sawetawis nampi kepakabaran saking perjurit utawi juru telik saking negari Ngamarta bilih para kadang-kadang kula para Pandhawa dinten sak mangke ical tanpa lari. Monggo mboten wonten baban ingkang mengundhe ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Koko Prabu, gandeng kula menika kelebet kujangganipun para Pandhawa. Kula menika suwing para kadang Pandhawa. Menawi ngantos para Pandhawa ing mangke mboten pinanggih lan mboten sagedipun panggihaken wonten pundi papan lenggahipun para Pandhawa, menapa kelampan ingkang rayiing Ndorowati badhe sinurak ing jagat pinaya ing sesami, kula mboten saged ngayomi dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa, Koko Prabu. Lho. Pandhawa ilang inggih mekaten, Koko Prabu. Sikra-sikra yen mremana kanca sikra raket nawang sesangka ong nalindra mekmarwa sing sangka triku mulung mangrempak ing wadya katriku mulung mangrempak ing wadya Kordogoro reka kiri-kiri Runanggono magawiyo gelari rawang-wang Runanggono magawiyo gelari rawang-wang Ong Ong nalika semanten dereng paripurna samimbal wacana kasaruge kiren jobon sinten ing kemparung rongok stinggil natulata minggah datulaya kejawi namung nenggih kinurah petruk kantong boleh nyerpebeh nyerpebeh pindha soto metarangan karo kaget kang samiling mulat ikon copiak biano dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan. Alon toto trapsilan niro ong ngaco makan astani ro kale astani ro
kali pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto jagat wasisane Bathara Wayapura jagat iki karya ora pangling panakawan Petro ingkang sowan padha rarjo sak praptamu panakawan nggih sinuwun tansah pinaringaning kawidadan ing sami kula sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pambekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula sinuwun Prabu Ndwarawati iya ya Petruk tak tampa pengestuku tampanana nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paribe panakawan Petruk padha rarjo sak praptamu Ndara Baladewa iya iya wilujeng den bekti kula kunjuk Ndara iya pengestuku tampanana nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Petruk Padharjo Ndara Setyaki iya wilujeng den bekti kula kunjuk nggih Ndara iya pangestuku tampanana nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Petruk Padharjo Truk Ndara Pati Udawa iya wilujeng den Ndara Pati bekti kula kunjuk iya ya Petruk pangestuku tampanana nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Petruk Kantong Bolong dalem sinuwun ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan yen pancen saka karepmu dhewe kowe matur ana parigawe apa lan duwe penjaluk apa nanging yen pancen kowe diutus karo bapakmu wigatine apa luwih-luwih yen diutus syukur-syukur bagi kowe ngerti menyang endi papan pernaing para Pandhawa lan kowe diutus dening para Pandhawa matura Petruk kahanane kepiye kula nggih mireng nek Pandhawa niku ical kula nggih krungu kula ya wis iso nggagapi nek Pandhawa niku mboten teng lenggah teng negari Ngamarta. Kula pun krungu bapak ya wis krungu, Gareng ya wis mireng, Bagong ya wis mireng. Kabeh pun krungu kabeh kabar nek Pandhawa lunga. Mengkono Petruk nggih. Lah apa sowanmu iki ning sambung rapete karo Pandhawa nggone lunga? Oh mboten, mboten. Mboten babar blas mboten. Mboten wonten sambung rapate kali Pandhawa nggone kisah saking negari Ngamarta, murca saking negara Ngamarta niku mboten. Ning niki pikajengan kula piyambak. Karepmu dhewe, nggih. Wigatine apa Petruk? Ngaten sinuwun. Kula niki wis puluhan tahun mbok menawa wis pirang-pirang abad kula menika nderekke kakekne Semar. Kula melu Bapak Semar niku wis pirang-pirang abad. Mongko kula ngertos nek Bapak Semar niku jane ming wong tua sambungan. Tegese niku dudu wong tua kula sing saestu dudu bapak kula sing sak tenane. Kula mbiyen kelingan ning capet-capet wong jaman semono dereng enten menungsa urip ning alam dunya sing enten bangsaning jim kula pun urip enten mriku. Kula eling-eling ya mesok ora ketemu kula ngeningke cipta kula mantengke pangesti kula ya ora ketemu bapak kula niku sapa terus sakniki lenggah teng pundi apa pun mboten nonton apa tesih urip. Niku mbebeda kula saben bengi ora iso turu, mangan ora enak, turu ora jenak. Sing kula pikir ming bapak kula. Lah, kula nalika semanten bareng esuk terus kula mikir, Nalindra sing pinter menika namung sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, mergi jagat menika sing ageng jejuluk Sri Bathara menika namung panjenengan. Tegese panjenengan menika titis sing Sanghyang Bathara Wisnu, lantip panggraitane wasis kecelaping cipta. Lah sowan kula mriki niki ngajeng takon kalih sampeyan. Nek sampeyan ngerti mangkandake kula tak golekane dhewe ora arep njaluk biaya sampeyan, kula golekane dhewe teng pundi bapak kula ning cetha alamate. Alamate teng pundi terus jalan napa mengke kula golekane dhewe. Ning nek panjenengan mboten ngertos wiwit dina niki
Petro ora percaya nek Kresna titis Wisnu. Pun ngoten mawon, atur kula gek ndang diwangsuli niki ora kaya wayangan sewengi. Niki ming sedhela cekat-ceket tastes ngoten mawon. Petro dalem yen kowe arep nesu karo aku nesu wae. Ya ora mungkin dina niku juragan kok kula kok nesu. Iso kula ya ming matur apa anane ngenten iki. Lah mbok tok mateni aku ora ngerti. Pripun? Tok mateni aku ora ngerti, tok bedao dadaku, mbok tonton atiku aku ora ngerti bapakmu menyang endi. Bapakmu sing sak tenane iki sapa? Sak ngertiku bapakmu ki ya Semar kuwi. Odu. Sanes. Semar niku bapak sambungan. Bapak kula niku mbiyen kula capet-capet niku kelingan, rupane niku kelingan ning jenenge niku ora ngerti. Lah sing kebangeten kowe ngatasi bapakmu kok kowe ora ngerti jenenge. Ha wis suwe kok. Wis pirang-pirang abad nek taunan we nek lali we iso diskono disalahke. Niku wis pirang-pirang abad. Zaman jagat dereng ngenten wong kula wis urip karo bapak niku wis urip. Lah niku lho masalahe teng riku niku. Terus kula ajeng takon karo sapa? Nek titis wis suwe kula takoni ora weruh, ora ngerti. Panjenengan mbok kaca paisan Ndara. Kaca paisan niku pusaka sing iso ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing wis kelakon, moko panjenengan boten prisa iso ngerti nggo nonton masa lalu. Coba ditonton. Kaca paisan Petro. Nggih. Pun nggih digarke tangane biak ngoten. Ditonton bapak kula sinten? Mang rapal mantrame. Petro, Nun. Yen aku mbok kongkon supaya nonton kaca paisan sak temene sagu-sagu wae. Nanging iki penggaliku ragi ribet. Lho, sebabe siji Pandhawa murca, loro Kaka Prabu rawuh, telune kowe njaluk pambiyantu kon nuduhke bapakmu. Oh nggih, lah Pandhawa murca pun jelas, Sinuwun Mandura rawuh arep nyuwun ngambil Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagem dinggo tumbal wadaling Praja Mandura merga Mandura ketaman Pegebluk Petro. Oh. Dadi sampeyan lira iso mikir perkara, lira iso menggali perkara bapak kula niki perkara menggaliaken Ndara Baladewa mriki merga kepengin njaluk Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Iya mengkono Petro. Mangkene yen Ndara. Dipenggalih lho. Arpa menika ing ngeroko, arpa menika kadang sampeyan piyambak. Ning nuwun sewu, sakniki niku keh wong apus-apus. Sakniki ku keh wong sulapan, akeh wong ngapusi, akeh wong gawe-gawe sing tundhone mung golek menangi dhewe utawa kepentingane dhewe. Niku kula. Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku ampun ngantos pisah kalian panjenengan. Niku panguripane wong sing tekaning pati mongko durung winanci. Nek pisah karo panjenengan, lho. Nyemelangi lho. Pusaka kok dikek-keke. Tur nek dinggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bisa bali. Nek cara kula Sinuwun Mandura diwangsuli mawon. Kon golek tumbal ndas kebo napa ndas wedhus ampun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nek Sekar Cangkok Wijaya Mulya dipendhem, nek wonten Nayaka Ndarawati napa Nayaka Ngamarta sing seda mongko durung winanci, sampeyan arep uripe nganggo napa? Nganggo saklar apa? Mboten urip. Niki wong dudu listrik, ngoten. Dadi panjenengan kudu ngati-ati. Nek maringke pustaka jaman 500 anu Sekar Cangkok Wijaya Mulya kudu ngati-ati. Ngoten, ampun gegabah, ngoten. Ampun gegabah. Mengune gegabah kok diantep-antepke. Lho ya men to yang senenge dhewe-dhewe. Ampun gegabah. Mila kedah ngatos-atos sinuwun. Caca mun tapir kena tap duka yayasinipe. Netra kocak ngondara andir ong hidup nyomangolon coko wadanan irom beranang kaya kembang warawari sinabet omrang segeteng. Sinabat tomrang seketeng bel metal tahanan ni.
Petruk kantong bolong. Ponokan Petruk. Dalem, Ndara. Kowe ngrasani karo aku, iya. Kowe ngrasani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Mboten kula mung ngaturke napa nontonne kok. Nek jaman sakniki niku akeh wong ngapus-apus, akeh wong ngapusi, akeh wong gawe-gawe wing kanggo kepentingane dhewe niku kathah. Mula kula mung ngemutaken sinuwun Prabu Ndarawati ampun ngantos lajeng kesesa maringaken Sekar Cangkok Wijaya Mulya mengkeh mindak wonten menapa-menapanipun. Ya nek Mandura niku pancen ana pegebluk. Lah nek mboten saenipun dipun priksani rumiyin. Saenipun dipun priksani rumiyin. Mandura niku napa pancen enten pegebluk napa mboten? Nek mboten nonton ya aja nganti Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku uwal saking negari Ndarawati. Ning nek pancen ana ya diparingi ngampil wong negari Mandura menika klebet kadang werdanipun negari Ndarawati. Yen ngono kowe ora percaya karo Baladewa, iya. Kowe ora percaya karo Baladewa? Percaya. Sing ngomong boten percaya niku sinten? Niki alon-alon mawon penak-penak mawon lho. Santai mawon to. Kowe pawon tekan sak niki duar-duar niki dienggo sak kepenake mawon. Ngene lho. Slow rasa dienggo sepaneng. Aku dudu ponokawan, ucapmu aku ora weruh. Lah, nek ngoten niku tegese sampeyan ora merakyat. Ora iso merakyat, ora iso nampa ature wong cilik kaya kula niku tegese ora apik. Mosih aku ora trimo. Ora trimo perkara kowe ngembe karo Baladewa. Kowe ngarani Baladewa kuwi bakal gawe-gawe perkara iki. Wah, nek mboten trimo ajeng napa? Lho, kowe wani karo aku? Wela. Tuwa aku Mas karo sampeyan. Tuwa Baladewa karo tuwa Petruk karo Baladewa. Syukur kebalik. Aku lah niku saking pundi-pundi iso kok. Wis dilekke kualike nekat kok kula niku. Kualik ya ben aku yang ngono kok. Rupang saku. Wis ngono kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu tuwa petro mane Baladewa. Lho, lho piye? Yen wani karo aku metu coba. Ayo ajeng nejak pripun kula ladeni. Iblis salat ora metu coba breken kula legane kandu barat. Iya. Kaya mengkini mau kriwian dadi gerojokan Setyaki. Nggih, kedahipun padukan sang Koko Prabu saged damel tentrem kawontenanipun Koko Prabu Mandura tuwin Petruk Kantong Bolong. Iya. Nanging kowe tak blakani sejatine rasaku kok padha karo Petruk. Raosipun sami kalian Petruk kados pundi? Aku kok kaya ora pati percaya karo ngendikane Koko Prabu Mandura. Lenggahe wae aku wis ora percaya. Mongko tak titi periksa Koko Prabu kuwi nek tindak mesti nitih titian Mandura Kyai Puspadenta iki ora ana mongko patih Mandura ya ora dikanthi. Lah kuwi ngendadekake rasaku ora kepenak, rasaku cubriya Setyaki. Mulai ngaten menapa dipun idinaken kula ngelabrak Koko Prabu Mandura. Wis aja. Kowe ora usah melu-melu perkara iki men dirampungi Petruk. Menapa Petruk saged ngrampungaken perkawis menika? Percaya Petruk kae nadyan derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan, nanging Petruk kae klebu titah ingkang ndugal kewarisan. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe wae metu njaba tatanan para wadyabala lan para kawula aja nganti kesemyok ing ngaradan. Ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhalno kang padha sebing sun kundur ngedhatun. Nono ngestaken dawuh sinuwun. Oh ya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Nono, parmadhal pasti lan nyuntambahing pangestu.
Purno gati ning pananggilan sanata asa kundur kedaton delok saking jamparan kita napit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing sampeyan ngambil pacaran ing prabun kawis tinggal saking mandura tindak nyosin ana to lamun katinon kaya jejengkaran candrane pari purno sang nata arsami akan berjani Kundur ngedaton noto Ndorowati wonten ing Sri Penganti datan semut kersa pinarak kamandungan datan kersa kendel kendel sangat jenging kapuro kinarya mriksani upa rengganing kapuro titi purno nggenira mriksani upa rengganing kapuro terus kundur ngedaton nalika semanten manjing sasana panti busana nglukara busana kanalindran ngrasuk busana kaprajuritan nalika semanten datan supe angrasuk busana kabrahmanan manjing sanggar mamamelengan meminta sing bathana kakarya jagat sigra mesem dupa ratus nata Ndorowati wau tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepi simin pentelenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuh ping rasa jati pindha pesating sumpena
Ong Ong Datan kawuso manjing wonten sanggar pamelengan Nono gantoko sampun ariko semanten Noto manduro prabu bolot medal serangan kelar petro kantong bolong Wis manjing telenging alun-alun negari ing Doromati Bapak kebaranggul munggui ngayuto Kebapak bawatnya bentar bawatnya Bentar Oong Kebapaknya munggui ngaloko Oong Wah edan gue Petruk Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Janjane kula mboten ajeng wani ning gandeng sampeyan nantang karo kula wong Petro niku wong getapan. Petro niku wong gampang emosi. Kula niku aja kok ditantang dilirik wong kula niku kula jotos wong niku tenang. Dadi nek sampeyan nantang karo kula kula ora wedi karo wong, yakin mbok. Sampeyan ajeng ngetokke negara alugara alunggon nganggo beras mangtoke kabeh kula mboten ajeng wedi karo sampeyan. Belo, belo piye nek kanane kaya ngene iki kok. Ayo sampean nggawa wadya bala mandura pinten cacahe kene ngeroyok karo Petruk. Nek pancen sampean nggawa praguta pati sampean sing mangdel-delke sing cengenges-cengenges nika mangkon ngeroyok Petruk. Kula ora wedi karo praguta, kula ora wedi karo sapa-sapa. Sampean mangnite Gajah Kyai Puspadenta. Ayo. Kula ora wedi karo sampean. Wah, yen wis pancen wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ora minggat aku mentolo karo kowe Petruk. Nggo, nek ajeng gojek kalih kula nggo, kula ladosi sinuwun. Oh tenanan lo sinuwun Mandura. Lenubruk aku kok mempengi urat jamak. Lin jotos aku yo tenanan nek ora endo, wo modar tenan aku. Ya, tak kira nek gojek jebul tenanan sampean we, lah nyuwun sewu nek kula nranyak karo sampean. Ning nek sampean kalah ampun wirang kali Petro lho sampean sinuwun. Edan piye pokoke gelut karaku yo ngene iki. Ayo. Ayo. Iki piye iki gelut kok cara ngene iki? Gelut cara desa ngene iki, Mas. Wah edan edan apa? Wah Petro aku reget kabeh mengko adus. Mengko adus bareng karo aku. Wah aja edan edan piye? Aduh iki kok digulung-gulung. Nek gelut karo ponokan ngenten iki ora model gelut yo bedani dhewe wau ket wau apik-apik kok niki gelute ngenten iki. Niki gelut niku gampang tur meriah ngenten iki. Lho, kita. Wah, edan ora kesel tur payu. Iya. Edan. Edan
metra edan-edan apa ya? Eh, mati aku. Wah! Wah! Dan gulung dening Lurah Petruk Kantong Bolong Noto Mandura Prabu Baladewa datan saged nglawat nalika semanten datan geseh ciptaning Petruk Kantong Bolong bilih menika sanes Noto Mandura Ndara Dasih penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong saya suwe saya ilang wujuding Noto Mandura den gulung wonten ing siti ical wujuding Noto Mandura nenggih perjineman dandang mangore Ditya Kala Jaramaya Rencok mati aku. Wah, iya. Sinuwun Mandura tak gulung neng lemah nganti bleduk tok. Lah kok ilang wujute Noto Mandura kok dadi gendruwo ya? Mak wah ngono wah kaget aku. Ha ning kene ora tak cekel, tak aturke Sinuwun Darawati, Sinuwun Darawati ora ngerti sapa sing arep nyidra Sekar Cangkok Wijayamulya. Eh, candak dadi apa kowe? Den, Doro, mriki Den. Sambato kowe. Sambato kowe. Den, mriki. Turi pangananmu batang apa piye? Ayo ngapunten. Mboten ngerti nek panjenengan teng riku kok ya. Lole bengok-bengok sak kayange. Iki apa Petruk? Lah kok tok gulung nganti kaya ngene iki? Lah niki mang mrisane. Niki nek mboten nonton kula Darawati hancur. Menane. Mula kudu ana penghargaan tumrap kula. Arep kula niku mung batur gedhi bal 17 sok-sok Petruk sowan niku sok nyelametke kahanan. Coba nek wau Sekar Cangkok Wijayamulya mang paringke sinom Prabu Darawati, anu Mandura. Napa mboten geger? Iya Petruk, iya ora. Aduh. Aduh mati aku. Jaramaya iki. Ah, inggih sinuwun. Aduh, aduh. Tok kapakke Petruk. Oh iki jan tumbak cucukan kok iki. Ora ana wong apa-apa kok udah aduh. Jaramaya kok. Inggih. Ngopo kowe dadi Ratu Mandura? Nyuwun pangapunten. Sekawit kula. Aduh. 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 Kowe iki ngopo? Petruk kowe iki ngopo? Wola iki tenan iki nek ana nganti kowe aku disukani Darawati tak ajar. Aku kira ngopo-ngopo kok. Aduh, aduh. Aduh aja digiyel-giyel. Wah, wow, kelingguan iki apa? Ora krasa, tak kira krikil iki tak ngonok-ngonokke. Aduh, aduh. Ayo ora sengaja kok ya. Ya njuk ngapura kok ya. Mulane kok kaya ancik-ancik krikil. Anggere tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Iki apa ta iki ngono? Wah, ciloko. Jaramaya inggih. Ngopo kowe tekan negara Darawati? Eh. Namung badhe damel cintrakanipun Sinuwun Prabu Darawati. Sopo sing dawuh? Iye Pandya Betari Durga. Ana sambung rapete apa lah kok kowe
gawe cintrakaku aku luput apa lan kleru piye? Ayo jujur. Inggih. Jujur. Wah idak neh nggo. Wah aja truk aja. Aja truk yakin lara tenan truk. Sumpah lara tenan yakin. Orang ming nang kono tok tekan weteng barang lho truk. Nganggere ora jujur kula idake. Idak apane? Sampeyan mboten sah ngerti. Sing penting niki lara to. Iya, ah tenang mawon musuh kula santai mawon. Ih, wonten sambung rapetipun karo apa? Kaliyan calipun para Pandhawa. Lah, Pandhawa nendi? Pandhawa dipun pikut Bathara Kala dipun kunjara wonten ing Wana Krendayana. Mboten saged nglawat. Pandhawa angel dipun pejahi mila lajeng kula dipun tutus supados mejahi sinuwun Prabu Ndarawati sarana nyuwun ngampil Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Menawi Wijaya Mulya saged kula rebat panjenengan saged gampil dipun sedani. Oh ngono to? Nggih. Dadi Pandhawa dikunjara dening Bathara Kala. Kasinggihan mekaten. Ya wis, kowe tak luwari, bali yo. Kula dipun paringi pangapunten. Tak wenehi pangapura kowe bali yo. Non ngestahaken dawuh. Wis kono bali. Nggih. Wis bali kono? Iya, beda. Aguh. Aduh. Gua mlaku lara tenan. Kuyok ya aneh-aneh to, Tru. Kok kamake to, Petruk? Mboten lho nampak-nampak, ora sengaja kok kula. Ora sengaja sumpah yakin kula mboten duwe niat. Mboten duwe niat nglarani karo wong liya niku mboten niat. Ming tak kira krikil. Oh, kuwi to. Lah kene ngerti. Kok oh kuwi ora. Lah kuwi lara tenan. Lah nggih. Lah kok malah sampean kok ya gagas lara tenan ora. Iya kowe nggih. Nah niki sini pun padhang kanan Negara Ndarawati kula tak takon. Pun panjenengan pun padhang to penggalihe? Mesti iso menggalih babakan bapak kula niku sapa lan sinten? Janjane sing kurang gawean iki kowe. Lho kok kula? Lah wong laire Petruk karo Kresna kuwi dhisik Petruk kok kowe takon bapakmu karo Kresna? Hm? Kowe iki rak duwe kakang luwih tuwa karo kowe to? Jenenge Gareng to. Mesine luwih ngerti Gareng perkara bapakmu tinimbang Kresna. Lah kok dadak tekan Negara Ndarawati kok ora takon Gareng? Kaya ya petuk to iki. Kok ya ora tekan kono sikik aku ya ngopo tekan Ndarawati iki mau lho. Kaya lagi makceleng nek aku iki ndek kakang Gareng. Lah iya. Nek Gareng mboten ngerti. Lho, kudune Gareng ngerti nek ora ngerti lah kowe wajib nesu karo Gareng. Oh nggih siap. Reng bapak nendi? Ora ngerti truk. Yes. Ngonten mawon nggih. Iya saiki nek ora ngono ora rampung. Oke iya. Wis ngono wae. Matur suwun sinuwun. Gandeng sampun terwaca pareng kula nyuwun pamit. Iya ya sing ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Matur sembah nyuwun. Nyuwun pamit. Iya sing ati-ati wae truk. Nun nggih. Nek mboten gareng mboten rampung-rampung perkarane nggih sinuwun. Iya. Lah nggih. Kula kok ya dadak tekan Ndarawati niku ngopo ngono lho wong ya ndek kakang jenenge Gareng kok dadak tekan iki niku lho ra kurang gawean to jenenge iya nggih lha ngaten kula nyuwun pamit jenuwun iya Petruk sing ati-ati lho nggih sampun nyuwun pamit iya sing ati-ati Petruk lho nggih sembah nuwun kok ya ora kalikane ndek kakang Gareng to ya dadak tekan kene iki ya ngopo ngono lho ah wong Gareng iki luwih tuwa tinimbang aku kok ya lho kok ya anu nggih iya lah nggih mau nek ndone Gareng malah rampung mau-mau lah rak ngono lah rak nggih nyun pamit jinuwun iya sing ati-ati lho nggih nyun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kan Petruk lah nggih ning nek Gareng kula takoni mboten jujur pripun ya sak karepmu wah tak tonyo Gareng nek antu ora jujur pun ngaten mawon ndak malah ora rampung-rampung perkarane iya Petruk nggih nyun pamit nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik duga digawa ngati-hati aja keri. Oh nggih. Pun mungkin nek keri kula balenane. Nyun pamit sinuwun. Iya Petruk nggih. Nek mboten Gareng sing rampung iki ora rampung-rampung tekan. Kowe iki ngopo to kowe iki? Aku ki le nyangoni pengestu wis tenanan kok bolan baleni. Mbok yo sithik-sithik kok. Mbok ora gagas cangkeme Petruk Gareng ket mau lho. Petruk kowe ngelak to. Nyanyi iki tampan ngono, dinggo jajan ning dalan. Ngono lho.
juragan kok. Aku ra duwe. Wah, pahit iki. Wah, wis cilaka minggleleng tok. Minggleleng-linci nang gamelan tok. Lah ono apa-apane. Nyun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kan Petro. Wasane ku Bathara. Welah dalem. Ing atase mung derajate ana kawan wae lah kok iso. Mbukak wiworo lakoning para Pandhawa ingkang kinunjara dening Bathara Kala ing alas Krendayana. Ya, dadi tanggunganing Nata Ndarawati, Yayaji, Werkudara, Arjuna kembar pun kakang ngemprapta ning wana Krendayana. Aja wedi kangelan pun kakang bakal sak biyantu aran sira Yayi. Kabeh ingkang kinunjara dening Bathara Kala Yayi. Saya dalu ara ras apyar sorot lintang kangku mada tete sonyo matya ratri lumrang kandhaning kos eta karenggewan putyane ro sang dwija para mbrengeng lirer swaraning matu pronto ong mulane kok pitike jago padha tarung prenjake do ganter-ganter adik heeh Kang ora bedan-bedani Kang ngono. Biasane Petruk ana kok adik. Lah ya anut nuting jaman kelakone.
Kene Mas. Nih matur nuwun. Ngopo reng? Ora kok ku tiba. Oh. Ngapa e kok? Iki ra urung pancine gara-gara ta, Truk? Kok kowe ngampiri aku? Ora ngampiri pancen tak perlokke aku sowan. Neng ngersane Mas Gareng. Haah, haah, piye? Ana apa? But ngutak utang mesti ya ta? Ora-ora Kang ora. Biasane nek tekane nyermumuh ngono kuwi. Siji wong jaluk ke kawelasan anggere tekane brangkangan ngono kuwi wis ketok. Iya, ya aku ngrumastani nek Kakang ki luwih cukup tinimbang aku. Ha iya, ora cukup ku ya tanggung nganu Pak Tok, ngayomi adik-adikku kok. Ha iya. Nek kowe butuh apa-apa omongo. Ya ra? Heeh. Kok sepi Mbak Yu nendi? Asah-asah kae mau neng sumur. Mungkin ya kecemplung sumur Mbak Semen. Wong Mbak Yu cemplung sumur kok. Wis ora apa-apa, karang kae kecemplung sumur ping 3 iki lho, Truk. Wo to. Heeh. Wo. Aku ki ya ora ngerti tak goleki nang ndi-ndi kok ora ketemu ki barang tak timba ki cemantel neng timba. Isih urip. Wo. Ping 3 kuwi. Iki ping 4 iki ya muga-muga mati. Lho. Wong edan. Ngene ya Kang, piye? Ngene iki piye? Aku arep takon karo Kakang. Heeh, takon apa? Waton ora angel-angel lho. Iya. Soale aku nek angel ki ora iso jawab, kok dak bijine nul. Iya. Kakang mbiyen ndek bapak to? Wilaca iki kentir apa ya? Ha iya duwe. Kowe iki ra iya ndek wong tuwa to? Semir. Utawa Semar kae bapakne awake dhewe dudu kuwi sing tak arepke dudu kuwi. Lah sapa? Kowe mbiyen tau urip karo aku jaman biyen durung ana menungsa. Jaman isih jamaning jim nek ora kleru. Wah, yo kadohan, Truk. Saiki wis taun pira kok ya. Ning aku isih kelingan capet-capet. Tur awake dhewe iki bentuke ora kaya ngene iki, Kang. Bentuke kuwi apik, bagus, cakrak, tur yo sigrak. Heeh. Ya capet-capet aku ya, aku isih ndek fotone. Apa isih-isih? Coba, cocok ora karo bayanganku? Sik. Sik. Oh, tak kakek yang kue. Ben dhek percaya nek aku bagus e. Woi, dadi wis ilang. Ilang pisan. Wah, ya wis. Aku mau neng Dorowati. Lho, ngapa? Suwan sinuwun Dorowati, takon. Bapakku iki jane saiki nendi, nek isih urip kuwi lenggahe nendi, nek wis mati kuwi kuburane nendi aku arep nyekar. Mergo aku kangen karo bapakku sing sak tenane. Padha karo aku Truk janjane. Aku ki ya kangen karo bapak. Ning ora iso kewetu. Lah iya. Lah terus Sunan Prabu Darawati ngendikane piye? Aku malah geger karo Sunan Mandura. Piye? Kowe geger masalah karo Sunan Mandura piye? Sinun Mandura nesu karo aku nganti gelut reng. Lho, piye iki senampung nang perkara niki? Nek lung rampung gak luruke nang Mandura lho kok maning ngajar adine Gareng iki atos balung kewlut mriti apa piye? Baladewa iki. Wis rampung kok. Waduh, kok mau digawe ra rampung, Truk. Gunane apa, Dek? Kakang Gareng wis rasah kemlintireng wong kowe iki. Kowe iki dikepruk ember bojomu ra wani wangsulan kok. Lah tak nantang Sinun Mandura bareng. Terus Sinun Darawati piye? Aku didhawuhi ngene iki. Petruk, nek aku ditakoni bapakmu ora ngerti. Ning kowe kuwi duwe wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, ya kuwi Gareng. Lah, Gareng kae takonono, bapakmu ki sapa, saiki lenggahe nendi? Nek Gareng ora ngerti, sakarmu arep tok kapak-kapake sakarmu kuwi tak lilani ngono kuwi. Sing ngono-ngono iki sapa kuwi? Sinun Prabu Darawati. Wah, upama nang kene lak unek-unek tenan. Upama nang kene ya ora ana kok ya ora bakal tak unek-unekke. Lah iya. Terus aku tok kon tak takoni bapak ki jane sapa lenggahe nendi. Ora mau-mau. Ana kowe tekan kene mau-mau ra. Paling 5 menit pentas iki rampung ta, Truk. Rasa dalak ketayalan tekan kene. Neng ngono Kakang ngerti. Wah. Ora. Ah wong ora kok dadak oh ngono. Malah justru aku ketemu karo kowe iki ayo dirembug bareng-bareng
bapak kuwi sapa? Lenggahe nendi? Nek takon Bapak Semar, mesti kecengkok atine. Wong Bapak Semar kae wong tuwa sambungane awake dhewe. Lah terus ngene wae. Ya munggah ning kayangan yo. Munggah ning kayangan. Heeh. Numpak apa? Ambecak men mumpluk. He mabur. Wah, wis goblok ora. Kayangan ki dhuwur kana. Oh, hateng. Wis tau rono. Wah. Adurung. Anggering guyu kok mesti urung muni ora lho. Mulane ayo digoleki. Lah iki ngene nganti kleru kayangane ya Modipati jabut nyawane. Wong ora ngerti alamate. Oh iya ya. Ah iya. Dodok-dodok kayangan sapa iki ya Modipati bedengus kuncine goleke ceklik-ceklik modar kabeh. Terus apike nendi? Neneng kayangan apike ora jeneng Suralaya, kono pi kayangane pirang-pirang. Nggone Bathara Brahma, nggone Bathara Indra, nggone Bathara Basuki. Lho, Bathara Basuki isih dadi dewa to? Isih. Wis ora tau ngapit? Ora. Sing dadi dewa. Nang kono kok nek nganti kleru alamate awak dhewe cilaka. Terus apike neng Ngundaran Dir Bawana rek. Wah, kuwi cocok aku. Ha, wis kuwi. Neng Ngundaran Dir Bawana kuwi. Heeh. Ya, kuwi dhisik. Mabur. Aku mabur. Masalahe siji saiki perkarane mian. Apa? Mabure piye? Oh iya ya. Wah kebak masalah itu lho kita itu. Apa piye rasa goleki bapak apa mbok wis ben bapak mutar yo ben ora yo ben. Rasa goleki apa iki mumet lho iki mabur ragat. Ha ta. Urung kok nek salah alamat. Ora. Dipikir lho, iki masalahe ora masalah gampang lho iki, Truk. Lho, piye? Ning nek kowe karo aku iki anak Semar mesine iso mabur, Reng. Ya iso, wong aku ya tau diparingi aji-aji karo Bapak Semar. Kowe ya wis diparingi aji-aji, ya mung ra tau ditokke. Heeh. Mung ra tau ditokke. Ya, ya saiki kowe karo aku mabur piye carane sowan Sang Hyang Bathara Wenang. Wis, ditetepke ya, Truk? Ya. Lah engko nek Bagong goleki, Bismen, iki ora suwe kok, Reng. Ora suwe mengko Bagong goleki dikandani, ora usah dikandani nek ade lunga. Engko Bagong ora usah dikandani nek ade ketemu karo bapak. Nek upama iso lakon ketemu bapak. Oh ya, siap. Ya. Saiki ya, Truk. Heeh. Siap-siap to. Ya. Tan samar mamoring sukma-sukma sinukmaya. Pinayuwing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana ong ong niat ingsun matek aji bakar telo. Telo tak bakar sore, tak entas tengah wengi. Dasari grine gedhe, telone telo apik, tak entas wis ketok gosong. Tak klotok kulite kemledik bareng tak cokot tilane rasane mempur klitik-klitik-klitik pur klitik-klitik pur klitik-klitik-klitik pur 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 telek-telek ming bakar teloe kok iso mabur lho Petruk iki penyakit tenan kok. Aku main kemletik pur manggrentek telone modar tiba kae mesti. Ya ora kurang akal arep mlaku ngidul buntet ngalor ora ana dalane ngetan buntu ngulon kepalangan tembok jeblok tengah. Barengi setan kok. Ber. Wah, teloku wutah. Jupuk meneh. Dasare gupak. Buakan lemah, cokot kemresek. Ning ketepak rasake.
Langening kalanggiwana gelar pandan moncara tinonlir kekunang surem sorot hitan badan om om reng neneng kayangan ki lungguh ngisor wis ngadep dewa kok ngadeg ora nti sopan kosek iki kleru alamate kok kleru ha iki kok malah tekan paut paut piye iki lho iki anake sapa ya ini klitian nang kene iki hong wilahing nolo gareng wilah malah ora basa Pak De polik pombah ngono lho. Wah, iki engko nek nganti kowe disotke aku ora tanggung jawab lho, Reng. Apa piye ta? Kuwi Sang Hyang Wenang. Wenang? Heeh. Bapakne nang ndi? Kuwi iki Sang Hyang Wenang opo tak culek mripatmu modar kowe. Sang Hyang Wenang ya Sang Hyang Marbudengrat ngono kae. Iki dewa ta? Heeh. Apa wis ra ana dewa sing dewasa apa piye, Truk? Ayo ana ning kuwi iki pancen dewaning dewa. Aduh, sewu-sewu kalpaten. Ing abdi tadah wadana pukulun mboten ngertos babar pisan pilih paduka pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Mboya popo. Ingkang mboya sinten sinipun? Ha iki nek tak ajari sik iki. Piye ta terus iki bahasane piye ta iki? Aku ora denger ya, kowe iki ra gelem nang ngarep kok. Mboya iki ora. Oh, mboya iki ora. Heeh, nek dewa iki nek nyebut kowe engko dheke muni kita. Kita? Heeh. Kiye to? Kita. Oh, kita. Heeh. Kita. Ah nek Sang Hyang Bathara Wenang nyebut awake dhewe iki ulun. Oh, siap, siap. Ngono wae ben dong kowe. Heeh, heeh. Aku tuwa ning arep oke. Nolo garing. Wonten timbalan po ulun? Apa wigatine jeneng kita sowan ngabiyanturun mongko tanpa ulun timbali. Iki. Sababipun ulun sowan ngasop paduka kita. Menika mboten sanget kejawen namung badhe nyuwun kamlasan dening kita Sang Hyang Bathara Wenang.
kita merdeka sudah ada bangsa. Luweh trok kowe ngarep aku radong aku. Lho senengane kita merdeka merdeka dengkulmu amuh kowe. Nyun mampunten Bu Kulun. Kang Gareng mboten ngertos tata krama cara kadewatan. Petruk ora dadi ngopo. Nggih, merganipun nggih ya kurang srawung itu niku wau. Lah kula sing kerep ndeleke sinun nak Nundara Janaka nek munggah teng kayangan mila kula ya dong mboten kitang sekedhik. Iya Petruk ora dadi ngopo. Nggih. Ana apa Petruk? Sowan kula menika namung badhe nyuwun ngawelasan Iwang Padha Winenang. Kula menika kepingin sangat pinanggih mboten kitang namung telung kedheping maningal pinanggih kalian bapak kula ingkang sampun pinten-pinten abad pisah kalian kula. Mboten kok Bapak Semar sanes. Ning bapak kula ingkang sejati kula lak kepingin wanuh, kula kepingin weruh. Lumrah to Bu Kulun kula menika putra. Lumrah menawi kula menika nggadahi raos kangen dhateng tiyang sepuh kula. Selaginipun tiyang ingkang sampun mboten gadah tiyang sepuh ditinggal bapakne mboten wonten kemawon kadang kala sok nyekar wong tuane nganti direwangi nangis niku mergo wis ora iso ngampet rasa kangene ning ati. Iya. Ulun ngerti. Mlenging saking menika kula nyuwun kawelasan paduka Wang Adipu kula keparenga dinten sak mangke ngrawuhaken dhateng tiyang sepuh kula wonten mriki. Ulun ngerti bapak kita sapa. Wah. Engko gek ngapusi to. Ulun ngerti bapak kita sapa iki takokke tenan. Engko nek ming ditekake dewa sak-sake terus awak dhewe kon percaya ora ya ora ngerti to wong kuya. Meneng to, Reng? Meneng piye? Engko ora omong ya ditakokke. Menawi kepareng bapak dipun rawuhaken wonten mriki, ulun ingkang bakal ngrawuhake bapak kita ana ing kene. Bapak kula niku sakniki temu ndi to? Bapak kita kuwi dadi ganeping dewa Petruk. Wo. Malah dadi dewa? Iya, Petruk. Wah. Ngerti yo melu bapak, Truk. Wis. Neng kayangan gleling melu Semar wis blas ora mundhak ekonomine. Saya merosot. Biyen omahku tembok saiki wis karidus. Ayo. Ya mergo melu Semar kuwi melu mbiyen melu bapak malah penak. Nah iya, ning ya wis pestine ngono, Reng. Menapa keparang dipun rawaken dinten sak mangke ulun. Ulun ingkang bakal nimbali kalawan bapak kita. Kita lungo ning kepungkuran ulun kene, ana kawan Petruk. Oh nggih, matur nuwun, Bu Kulun. Ing rekat lampahe ngrata tanpa antara. Prating sukuning arga ram kang tumingong ong tinimbalan dening Iwang Pikulun Bathara Wenang jumur saking dirgantara sawani sang begawan Salantara mabuka Susilasta. Oh,
merenosmu bang wangaruno katine traning uga rapuh sabdaning kukilo rengkani koro sagatar ong kene dunga nengkong lir wawusing pini panco ong ong papa tokeng ayam wono ong ong Solontoro wonten timbalan ing adawuh menapa Bukulun? Lah ra apa ta kleru wis ya Madiwati sing tekan. Wiki wis dianggep begawan Solontoro mergani sandangane entek terus nganggo sandangane ya Madiwati. Oh ya wis ya nek ngono paham aku. Heeh. Dadi wayang iki aja dianggep terus bentuk ya Madiwati terus ya Madiwati terus bentuke garing-garing kuwi sok-sok kuwi termasuk manut karo sing lakoke. Petro nolo garing lamun kita ora meneng ulun balik ake Solontoro ana ing kayangan hula atos sik cilik-cilik meng ngomong kok ra entuk apa sebabe kita ulun timbali ih mboten won mangertos menapa wigatosipun kagiat raos sing manahipun ingkang abdipun Solontoro Bukulun Solontoro wonten timbalan sumurupa lamun ana titah pujangga ingkang munggah ing kayiwangan mongko tambuh babakan sudarmo ora le kejaba mung titah ulun Petruk kelawan garing atmajaning Semar Badranaya ingkang kepingin banget sak pejagong sarta ketemu kelawan wong atuane Duk Rumuhun ya kuwi sira Solontoro Petruk kalian garing nyuwun periksa babakan tiang sepuh lajeng kula ingkang katimbalan dipun anggep menawi lare kalih menika anak kula mekaten menapa Bukulun iya iku ingkang ulun ngarepake nuwun pangapunten Bukulun selaminipun kula gesang wonten ing Madyapada utawi kula dados ganeping dewa kula dereng nate putra wujudipun lare kalih ingkang nami Petruk kalian garing Milo menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten nyuwun pangapunten boten nama kula anduwa dhateng kersa paduka. Nahi nyatanipun kula boten rumaos kagungan utawi gadah lari ingkang nami Petruk kalian garing Bukulun. Kagiat risang kapirangu. Ong hong. Arenangko kinempit kempit. Ong dosa ngerek naning bawono ya si tukang walang ati ong ong wis ayo truk mulih wae wis ora diakoni kowe karo aku malah keloro-loro wong iki nyatane nek miturut capet-capet aku ya kelingan nek iki bapak mbiyen ning bareng di Sinpulun Bathara Wenang ngendika yen iki ana titah loro Petruk karo Gareng kepengin ngawu Sudarma kok Solontoro kok begawan Solontoro mbiyen kok ngendika ora rumangsa duwe anak Petruk karo Gareng mulih wae ya Tru mulih wae wong gera meneng tak culuk mripatmu kowe ya meneng meneng kok cepet ya men ya. Ayo mulai wae truk sik to iki njaluk pengadilan sik Bukulun kula mboten trima nek mboten diaku dening bapak
karo tiang sepuh kula pono kawan maju kene ndak balekake wujud ingkang sejati muga-muga bapakmu bisa nampa pono kawan nggih. Dan wangsulaken wujud ingkang sekawit eling-eling sanggiwang Bathara Wenang ingkang ngregem purba wasesaning jagat ngelai cal wujud ingkang lurah Petruk Kanthong Bolong Kuwi lurah Nala Garing wenteh ana wujuding satriya bagus kalih cacahe kagiyat kadrakasan nenggih sang Begawan Salantara wau. Wonten dawuh sawise titah pujangkara wujud kaya mengkene mara coba saiki titip priksanan kowe nate duwe putra kaya mengkene apa ora nggih ngestaken dawuh pulun. Aku tahu duwe anak kaya kowe. Aku ra pangling karo kowe ngger kowe Pecruk lan Mercu Kilan. Inggih Kanjeng Rama. Inggih Kanjeng Rama. Wis malih apa? Wis. Bagus wujute. Waduh ora krasa. Bagus nek pincang ya elek ya, Tru. Ya ora kok gini ngudik kae bagus pincang. Inggih Kanjeng Rama, inggih Kanjeng Rama. Ola dalah. Biyen kowe tukang maling ngampak mbega ngrampok ngeju. Terus kowe ketemu karo Semar kowe diula-ula dawa ya kuwi kowe apa piye? Inggih mekaten Kanjeng Rama. Apa sebabe dene kowe goleki karo aku Begawan Salantara? Namung gadhah raos kapang Kanjeng Rama saksamripun pinanggih sampun marem raos sing manah kula. Ateges paduka tasih ngayomi dhateng jiwaraganipun pun ingkang putra pun Pecruk. Mercukilan kowe duwe pepinginan apa? Eyeh Arama. Menawi dipun keparengaken parem boten kepareng mugi paduka Kanjeng Rama pareng ngobarokah supados meningkat ekonomi kula. Sampun ngantos namung kados mekaten tok Rama kula nderek Semar saya ka tula-tula gesang kula. Sampun marambah makaping-kaping kula menika mbanjeli nyaoraken kreditipun Semar sampun wong salwangsul. Mila Rama sampun ngantos negaken dhateng kula mugi kahayoman dening menapa inggih menika Rama. Iki menika kasektenipun Kanjeng Rama supados paring berkah dhateng pun mercukilan. Mrai panjenengan boten kepareng paringi berkah dhateng mercukilan, pareng boten kepareng kula badhe gantos nami inggih menika Mertoyudan. Ya mengko bakal tak udaneni. Pukulun gandeng sampun paripurna saha sampun tutuk kanggen kula nyawang dhateng anak-anak kula. Mindak dados hujating para dewa sanesipun kepareng kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng kayiwangan ya Salantara ingkang baku kita wis ngakoni atmaja ya kuwi Pecruk lan Garing utawa si Pecruk lan Mercukilan nun ngestakaken dawuh bali marang papan dunungmu Salantara nggih nyuwun pamit lulun.
Yayi Mercukilan, Yayi Dengkul Muatos. Sing kakang niki aku truk kowe iki ra kaya aja kleru mbiyen tuwa aku tinimbangane kowe. Aku pecruk kowe Mercukilan. Ning gandeng nalika ketemune karo Semar dhisik kowe tinimbang aku mula kowe dituwake. Kowe iku ya adikku. Oh ngono, iya. Ning kok nek wis dadi Gareng Petruk aku tetep tuwa to? Iya. Aku moh nek dadi adimu. Soale kowe cengkilik. Mesti mengetok ketak-ketak indahku. Ya ora, ora Yai Mercukilan. Pono kawan sak karone malah kepasang yugyo. Kita wujud kaya ngono bisa mbabar katentremaning negara Ngamarta muduna ning wana Krendayana. Nglakonana tapa ngrame sira nganggo jeneng Soma Lelana, Soma Nggerjita, Ngger Petruk lan Garing. Sinayang manggelung mintonaken tiwi kramaniro kanggo miseraning asto haning asto inghong ong Gatut Kaca wonten timbalan iki yen ora pangling saka paningal batinku. Pancen wujuding makunjaran mono ora kasat meripat. Dari. Iki papan pernah kinaryo bondo pepundenmu Pandhawa. Paripun paduka ora Bu. Ora coba. Gunakno daya kekuataning sira anakku bocah bagus. Sarana nganggo Haji Narantaka gempuren pakunjaran iki. Nun ngestaken dawuh sakmenika. Iya, tak wenehi lilangger. Ngestaken dawuh, wo. Dan sampun ngembaken jaya kawijayan parandine mboten saged ngrubuhaken wujuding pakunjaran ingkang wujudipun kajiman mekaten. Pun mau wae kok saya gumun ing ngatasé pakunjaran lah kok madal saka pusaka apa wae. Ya, ora bakal kendhungku bakal ngluwari marang para Pandhawa. Garuda Kaca wonten dawuh. Ayo nderek punwa. Bareng pun tindak pundi? Golek jago, nger Garuda Kaca. Thank you.
ana nom-noman loro baguse ora jamak. Lah kok cahyane mencorong sundul ngawiyat iki sajake ora bain-bain Gatukaca. Mbok merawi ngaten. Yayi Suma Ngerjita. Apa Kakang Suma lelana? Iki ana pawongan nitik busanane ratu. Apa iya? Iya, Yayi. Biasane ratu ki abang. Kuwi rak kertu. Oh iya ya. Kakang, Kakang Suma lelana. Banjur timbalana upawa nyuwun mriksa sapa ratu iki, Kakang. Sinuwun nyuwun pangapunten panjenengan sinten menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa Prabu Kresna. Percaya ora kowe? Ngerti karo aku takon jeneng kok wis disebut kuwi nek ora wong pinter ora kelakon to. Panjenengan asring mlebet layang kabar. Kathah ingkang sampun sami prisa menawi kaliyan kula temtu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Gatutkaca? Ora coba. Ingkang ajeng Prabu Gatut Anukresna. Ingkang wingking Raden Gatutkaca. Yayi Suma Ngerjita. Apa Kakang Suma lelana? Nek umpama kowe rasah omong piye, Yayi? Ya jaka yang ngono. Kakang Suma Ngerjita. Yen cara ngono kowe mung arep pamer awakmu dhewe. Pentas iki kan pentas bersama, Kakang Suma. Dadi kabeh kudu entuk jeneng ora mung kowe tok. Ngono jenenge egomu dhuwur. Gatutkaca, wonten dawuh. Sing mburi kae kok lucu to. Kae nek diangkat dadi ponokawan ngono mesti apik lho. Lah rak suwe-suwe ngerti to. Apa iya? Iya. Suaramu kurang gede. Isane ya semene iki gedene ya semene iki dipeksa ya ora iso. Dipeksa malah halum malah cilaka. Aku njaluk tulung karo kowe ya. Badhe nyuwun tulung menapa? Aku kuwi duwe sedulur dikunjara ning Krendayana. Nek kowe iso njebol pakun jarane, kowe njaluk apa-apa tak turuti, hm? Kowe njaluk apa wae tak turutin, perlu kowe dadi ratu mesti tak bedahke negara. Suma lelana ngestaken dawuh. Gatutkaca, wonten dawuh. Kok ana sing aneh ya? Anehipun sing mburi kae mau ki le mlaku alus ki jebono sikile sing kiwa diseret. Bareng wis liwat saka aku terus pincang e. Kang Budi, sing mburi ae lho. Mengko gek-gek. Wah, panjenengan sampun ngantos lajeng gadah panyokrobo ing mboten-mboten. Saenipun lari kalih menika saged bedah pakunjaran menapa mboten. Ayo, tonton Gatutkaca sawi kula dereaken kok. Nalika semanten sigra cancut taliwanda. Sang Bambang Suma lelana Suma Ngerjita. Eling-eling ki nantenan kasekten dening Sang Hyang Padha winenang. Wujuding pakunjaran gen grayang dening Sang Bambang Suma lelana. Jebol lawanging pakunjarane jaring pakunjaran wente nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Anyaut nenggih satriya kekalih mlajar kapiyandeng. Thank you.
Aja mlayu. Ayo amuk. Babar sedatining wujud Cinaka Jangiwang Bathara Kala. Nenggih, bali asalmu lho bukan iku ora petuk kantong bolong. Hai. Wes. Mati kowe. Semare koden prayetno semuri reseko balik oh in ngopo ikong asem eh mengketuran limang menit ya truk habis ya wah jan wes wes dandan ngerekosa dilayangi kurang limang menit. Ayo wes, bapak gak maju Bathara Kala. Eh, wes kok ngendi? Wes toh, gue tak ceritani. Gue tak ceritani. Oh iya iya, gue nek karo mulih nek jojo. Ceritanono ya. Ya. Woi. Marabodrana ya Bathara Kala. Kowe arep wani karo aku apa piye? Kowe arep wani karo aku apa piye? Tak wacake caraka balik ora kobong. Waduh mati aku. Mar Petruk Garing Bagong Minggira Sipate Barat men bodho semingkir aja nganti ganggu gawe katentreman negara Ngamarta.